Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wal naf'a wal intifa' wal dzakiratu wat tadhkir wal ifadah wal istifadah wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al huda wad dalala ala al khair bi idznillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mufassir al-Kiai Bisri Mustafa Ar-Rambangi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa bi sa'iri salihin fid darin, amin. Fi kitabi fi tafsir al-Ibriz ila al-Qal Surat Ad-Duha Makkiyatun ayat ke-8. Alhamdulillah, kemarin kita sudah membahas tentang surat Ad-Duha, ya. Bahwasanya akhirat itu lebih baik daripada kehidupan duniawi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Dan sungguh Allah akan memberimu, Tuhanmu akan memberimu kenikmatan-kenikmatan, balasan-balasan di surga nanti, baik ketika di dunia, fatardha, sehingga kalian ridho suka terhadap pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, Allah sangat sayang sama kita, ya. Allah memberikan semuanya yang kita inginkan, yang kita tunjuk dikasihkan sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Di antara kenikmatan-kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang paling besar, yang paling hebat adalah kita diizinkan oleh Allah untuk menjadi umat Islam, diberikan hidayah oleh Allah. Insya Allah dengan Islam ini kita akan selamat di dunia dan akhirat. Amin Allahumma amin. Di dunia kita selamat, kita mengamalkan akhlak-akhlak Islam sehingga tidak berbuat zalim kepada siapapun, sehingga tidak ada yang memusuhi kita, tidak ada yang benci sama kita karena kita melakukan agama Islam, baik kepada teman, kepada tetangga, kepada semuanya. Jadi alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah Allah ngasih petunjuk kepada kita dan insya Allah kita akan menggapai husnul khatimah, kelak akan menjadi ahli surga. Amin Allahumma. Oh, kemarin sampai pada pelajaran alam yajidka yatiman fa'awa. Tidakkah engkau mendapati dirimu Muhammad sebagai anak yatim? Ya, sebagai anak yatim. Yatim itu berat, berat, piatu juga berat. Nek ningali ngeten kadang yang itu nek dalam keadaan seperti ini down, napa? Down. Mentalnya jatuh. Enak iko duwe bapak, enak iko duwe ibu, ngeten, jangan khawatir. Kita punya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing duwe bapak, halo Mbak, sing duwe bapak, duwe ibu, duwe akeh, kadang uripe malah mboten mandiri. Mangan didulang, pundi areke? Ana kene ta mboten? Kelambinan dibenikno, dasinan dipasangno, kaos kaki digawekno, nggih. Naleni sepatu lho gak iso. Ya, dicancangno karo pembantune. Akhirnya dadi anak mama, manjai luar biasa, nggih. Manjai luar biasa. Diponcoloti kecoak nangis jerit-jerit, nangis. Nah, gak gentle blas, nggih. Tapi ketika kita oleh Allah Subhanahu wa taala dididik, diterpa dengan ujian-ujian yang berat sehingga menjadi orang yang tangguh, boten cengeng, boten gopok, boten nangisan. Nah, ono ujian apa ngono, ala wis tau dihadapi. Ala wis tau dihadapi. Ala wis tau dihadapi. Akhirnya menjadi orang yang luar biasa kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan lahir pun boten gadah bapak, umur 6 tahun ibuke meninggal. Melok bae. Umur 8 tahun bae meninggal. Jadi jangan dikatakan bahwasanya Kanjeng Nabi membawa sial. Orang tuanya mati kabeh gara-gara Kanjeng Nabi, boten. Boten. Allah ingin menunjukkan, ya. Allah ingin menunjukkan Bahwasannya Allah lah yang akan menjaga Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Insya Allah kita semua akan dijaga oleh Allah. Ya. Kita tawakal jangan kepada orang tua. Ya. Sampean mau atau tidak mau, ayah sampean suatu saat akan meninggalkan sampean. Atau bahkan sampean yang meninggalkan. Contohnya nopo, nek wis rabi, bapaknya ditinggal mulih karo bojone. Ya. Nek wis nikah, ibuke ditinggal. Hidup dengan belahan jiwanya. Ya. Durung apa-apa wis ninggalno wong tua. Mergo nek kumpul terus mboten mandiri, akhirnya sing wedok gak gelem masak, jagakno ibuke. Sing lanang gak gelem nyambut gawe, jagakno mara tuwa. Nek empun omah dhewe-dhewe, tanggung jawab dhewe-dhewe, akhirnya mandiri. Pertama nggih bingung, pertama kali orang nikah nek dereng mapan sebelum nikah bingung, ya apa ini? Ndulang bojoku bendina 3 piring. Oh, anake lahir bingung, ya apa anakku sangune sing niki sak menten, sing niki sak menten, sing niki kelas 6, sing niki kelas 3 SMP iki. Sing setunggal kelas 3 SMA, sing setunggal wisuda. Lejar wis. Wisuda kabeh. Sakniki TK wisuda. Wis sudah. Wis wisuda sudah niku wis. Intaha, the end, selesai. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku yatim. Ya. Fa'awa, kemudian Allah memberikan perlindungan, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa wajadaka dhallan fahada. Dulu Kanjeng Nabi tidak tahu. Dia tidak tahu bahwasanya ada yang namanya malaikat Jibril. Ada ngeten Kanjeng Nabi mboten semerep. Jadi Kanjeng Nabi benar-benar beliau tidak pernah belajar kursus di luar negeri, mboten nate nggih. Kanjeng Nabi belajar nulis dan baca nggih mboten nate. Makanya disebut ummi. Ummi niku tiyang sing mboten saged nulis, mboten saged maca. Tapi setelah Kanjeng Nabi dadi nabi, dadi rasul, Kanjeng Nabi saged baca. Contohnya teng hadis wonten saran dugi Kanjeng Nabi, nek nulis sin dikai rengget. Nah, berarti Kanjeng Nabi tahu huruf sin. Berarti Kanjeng Nabi tahu huruf hijaiyah. Iya, berarti Kanjeng Nabi setelah menjadi nabi dan rasul beliau sangat cerdas, bisa sak sembarang-sembarang. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Wa wajadaka dhalan fahada. Kemudian Kanjeng Nabi bukan hanya tahu sekedar nulis mawon. Bahkan hal-hal yang tidak bisa dideteksi oleh mata Kanjeng Nabi semerep. Ono jin. Kanjeng Nabi pernah ngisi pengajian tentang jin, kaum jin. Zaman pernah napa dereng? Ngisi pengajian tentang kaum jin. Kanjeng Nabi mulang pengajian. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, munggah langit, semerep isine langit. Langit pertama wonten Nabi sinten, kedua, ketiga, sampai ketujuh dan seterusnya. Kanjeng Nabi dia tahu bahwasanya ada yang namanya siksa kubur. Akhirnya kita dikasih tahu kali Kanjeng Nabi agar kita siap-siap menghadapi masa-masa seperti itu. Ya. Menghadapi apa? Mbak, menghadapi apa? Prawedi. Alhamdulillah. Menghadapi alam kubur. Menghadapi alam kubur. Akhirnya kita giat ibadah. Terus menghadapi persidangan di hadapan Allah, cek mboten kaisinan di hadapan Allah, melakukan yang baik, baik, sing elek-elek ditinggalaken. Menghadapi mungkin teng sirat, ya nopo. Nah, alhamdulillah ujian-ujian, tantangan-tantangan yang akan kita hadapi itu dikasih tahu oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Akhirnya sebelum kita menghadapi masa-masa itu kita sudah siap. Bon. Wa wajadaka ailan fa'agna. Wa wajada lan ngoni sapa rabbuka ka ing sira Nabi Muhammad ka ing panjenengan Kanjeng Nabi Muhammad ailan ing fakir. Ya. Bon, Mas, pindah-pindah. Niki kok ngarepe kosong nih. Takut sama saya. Ini. Niki lho kosong kabeh nih. Kanjeng Nabi ketika masih kecil wong boten gadah ayah, boten gadah ibu, boten gadah mbah. Melok mawon paman sing paling boten gadah, paling miskin. Makanya dulu Kanjeng Nabi boten gadah napa-napa. فأغنى mongko paring sugih sapa ربك. Kanjeng Nabi diparing sugih. Berkat kejujuran Kanjeng Nabi, dagangnya mendapat keuntungan berlipat ganda ketika membawa dagangannya Sayyidah Khadijah. Terus dilamar oleh Sayyidah Khadijah, secara otomatis karena istrinya itu saudagar kaya raya, Kanjeng Nabi sebagai suami nggih kaya raya. Niku mawon semuanya dihabiskan untuk memperjuangkan agama Islam. Niku Kanjeng Nabi. Andai kata Kanjeng Nabi minta sama Allah, nggih, saged-saged mawon. "Gusti, ya napa niki kula butuh makanan dugi langit," ketika diboikot. Bisa-bisa saja. "Ya Allah, kula butuh yatra kathah damel tumbas peralatan perang." Bisa-bisa saja. Tapi andai kata Kanjeng Nabi seperti itu, nggih, terus dituruti oleh Allah, akhirnya umat manja. Manja. Didik-didik jaluk, didik-didik jaluk. Boten semerap berarti perjuangan. Oleh karena itu Kanjeng Nabi menghadapi secara natural. Ya, nek ana musuh, carane perang ngeten, strategi ngeten, nggih kadang kena bacok, kadang kena ngeten, kadang niku natural. Boten enten sahabat sing jaduk, boten enten. Nek sahabat jaduk gak makan ditembak, gak makan dipanah, gak ono sing mati syahid. Padahal mati syahid adalah sebuah cita-cita yang para sahabat. Pengen mati syahid. Mboten enten sapa sing dipacok murup, mboten enten. Dipuana cukup gludak terus lugur, mboten. Tetap terluka sampai Khalid bin Walid. Khalid bin Walid sahabat Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku ketika beliau dimakamkan, dimandikan, niku di dalam tubuhnya ada bekas luka 80-an lebih. Kayak diencal-encal niku. Riyen pas nalikane perang nopo kenging sempat terluka, perang nopo sempat terluka, perang nopo sempat terluka. Beliau diberhentikan di zaman Umar bin Khattab. Ketika beliau mau meninggal ditangleti. Kenapa beliau mengadu? Sajane kula cita-citanya kepingin mati saya, tapi Allah mentakdirkan saya meninggal di atas bayang, di atas ranjang. Cita-cita beliau. Nah, itu ternyata dalam tubuhnya ada puluhan bekas luka. Masya Allah, muga-muga para sahabat yang memperjuangkan Islam diparingi swarga oleh Allah, ditinggikan derajatnya oleh Allah. Amin Allahumma amin. Kanjeng Nabi bisa-bisa saja minta sama Allah, "Ya Allah, minta ini, minta ini, minta ini," bisa-bisa saja. Walaupun terkadang Kanjeng Nabi kadang-kadang Kanjeng Nabi ngetokno mujizat. Contoh damel bubur. Kanjeng Nabi diundang kali sahabat lintune, wonten sing masak bubur, Kanjeng Nabi diundang. Sahabat liyane dijak kabeh, padahal bubure mek sak kendil. Dijebukno Kanjeng Nabi sampai nedho wonten nedho. Setiap hari ngoten sakjane nggih saged. Tapi nek setiap hari didamel ngoten, mungkin umatnya manja. Ketika umat-umat itu manja pada zaman Kanjeng Nabi, maka umat-umat setelahnya tidak ada suri tauladan untuk berjuang secara keras. Karena mereka para sahabat dan Kanjeng Nabi itu berjuang secara keras, semuanya dikerahkan, akhirnya untuk masa-masa berikutnya umat-umat setelahnya punya suri tauladan. Kanjeng Nabi nek duwe akeh senengane sedekah. Kanjeng Nabi pernah mboten nedha 3 hari 3 malam sampai wetenge diganjel waktu tiga. Kanjeng Nabi nggih mboten sambat-sambat. Nggih mboten ngelek-ngelek Pangeran. Kanjeng Nabi nggih mboten maksa Pangeran. "Wah, ya apa Gusti Allah gak wawa mbek aku wis merjuangno gak dikai dhuwit. Aku dijarno luwe sampai 3 dina gak dikai mangan." Kanjeng Nabi ngoten apa mboten? Sama sekali tidak. Sama sekali tidak. Makanya kita jangan sampai setelah kita taat dateng Gusti Allah terus mau ngoten uripe kangelan. Wah, aku ini melarat gara-gara aku ini Islam. Tidak. Ya. Ya, sampai diuji bukan karena keislaman sampean, sampean itu diuji. Masih wong non muslim kathah sing melarat nggih. Sing gelandangan nggih kathah. Jadi yang miskin atau kaya itu bukan karena agamanya. Mergo sama, miskin adalah ujian, kaya juga ujian. Nah, supaya lulus dalam keadaan miskin itu harus sabar, supaya lulus ketika dalam keadaan kaya harus syukur. Banyak orang kaya yang tidak bisa bersyukur, banyak orang miskin yang tidak bisa bersabar. Ketika seperti itu berarti tidak lulus ujian. Rapote abang kabeh. Bersinar. Abang kabeh. Na'udzubillah min wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Supaya kita angen-angen, makanya ngeten nggih. Makanya ngeten. Dari ayat ini kita ini diajari oleh Allah. Sampeyan angen-angen ta lah, biyen gak duwe apa-apa, saiki duwe apa-apa. Nggih. Biyen zaman Cik Joko sampeyan gak duwe omah, sampeyan gak duwe tanah, gak duwe motor, gak duwe mobil. Saiki mari nikah, sampeyan duwe omah, duwe apartemen, ya, duwe kolam renang 1 meter kali 1, cedek. Sampeyan duwe sembarang kalir, nah, supaya saged bersyukur. Karena orang ketika dia mampu mengingat kenikmatan-kenikmatan yang diberikan oleh Allah, dia akan bisa bersyukur kepada Allah. Lah, nek saged syukur ditambahi kalih Allah. Fa amma napa? La in syakartum la azidannakum. Nek sampean gelem syukur tak tambahi temenan. Oh, titik. Karena Kanjeng Nabi itu sempat mengalami yatim, yo napa sorone dadi anak yatim nggih. Kanjeng Nabi pernah miskin, yo napa lorone dadi wong miskin. Maka pengalaman adalah guru yang paling berharga. Pengalaman adalah guru yang paling berharga. Kanjeng Nabi ditempa kehidupan yang seperti itu beratnya. Sehingga Kanjeng Nabi tahu rasanya jadi orang miskin, tahu rasanya jadi anak yatim. Jadi anak yatim. Maka ketika ada anak yatim, ketika ada orang miskin yang benar-benar miskin, Kanjeng Nabi bisa menyelami perasaan mereka. Makanya tiang niku nek nalikane Ramadan kabeh dikongkon poso, wong miskin poso, wong sugih poso, juragan kuli poso kabeh. Nek zaman awal-awal sing sugih-sugih mboten poso, bayar beras tok cukup. Akhirnya nek bayar beras tok gak ero rasane luwe. Ngekek-ngekek tok sik ana sumbunge. Iki lho luwe, iki lho, iki lho. Nah, sik ana. Bareng nek piyambake ero rasane lho, ya Allah, ngejar. Awake ya Allah ngene dadine wong luwe. Dadi piyambake memberi bukan karena sombong, tapi karena kasih sayang, karena sakno. Memberi dengan penuh ketawaduan, tidak disertai dengan kesombongan. Makanya sampean nek sugih nggih. Halo. Nek ana wong utang sampean utangi ya. Sing nyantol teng tiyang pun 40 juta, kakek 40 juta kok sampean lho 2 miliar. Wis gak ono sak selilit, wis gak apa-apa wis. Sampeyan niku lho nek duwike akeh wis gak dihitung maneh malah ditimbang. Duwike saking akeh gak kok ngitung tapi ditimbang sak kilo berarti. Gak kok ngitung wisan. Wis diwadahi sak nggih. Ditimbang pirang kilo iki, oh sak menten. Saking akeh duwike. Ditumpuk. Duwike ditumpuk kaya napa? Kaya wayang niku lho, ditumpuk. Nek dhukure padha berarti jumlahe padha. Wis gak kober ngitung wis. Mungkin sampean pernah mengalami masa-masa seperti itu. Kalau sampean pernah mengalami hidup susah, sampean akan menjadi orang yang dermawan. Dolanan wayang gak oleh ya. Dolanan wayang, dolanan umbul gak oleh. Mergo nek menang oleh wakil didol, dadine judi. Kita macam tombok sakmene oleh sak toko. Akhirnya umbule, umbul apa napa? Bahasa sakniki napa umbul? Umbule sak kamar. Didol gawa karo tepak. Judi ta mboten? Niku bagian daripada judi. Makanya kok kula nek pas mantan kula senengi. Nek pengen tuku tuku, tapi aja digawe dulinan. Artinya sing dodol cek oleh duwe, cek kena gawe mangan anak bojone. Tapi aja digawe judi ambek kanca-kancane main. Oh, mulane kancane njaluk kan kekno. Nek sok mau dulinan karo kanca-kancane main, tapi gak usah pek-pekan. Judi nih. Nekeran barang niku nggih judi. Oh, zaman biyen nekeran buru-buru ana duwite nggih. Nekere gak ono, neker wis entek, wis dhuwit 200 repis oleh telu pasang. Diselengki kena ndase oleh akeh dua tiga. Ono sing kepengin melok, ayo tuku kene 5000 telu. Dadi duit. Nggih kaya niku lho, kaya biliar napa-napa. Kan dadine koin nggih. Oh, ini kan dijual mahal dadi duit akeh. Niku bahaya nih, ojo ojo ojo. Nah, makanya Allah Subhanahu wa taala menyarankan, menasihati Kanjeng Nabi Muhammad dan terutama kita semua umat Kanjeng Nabi, fa ammal yatima, mongko anapun ing anak yatim, fala taqhar, mongko aja bentak sapa sira. Makane nek ana anak yatim aja disentak. Qahrun niku maksa. Aja dipaksa. Nek dipaksa disentak akhirnya sedih. Makanya nek ana anak yatim aja sedih. Disentak, diseneni, dijulu-julu, kualat. Napa? Kualat. Na'udzubillah min dzalik. Wa ammas saila, ya, anak yatim aja disentak-sentak ya. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafalatul yatim, wa kafalul yatim hakada. Dawuhipun Kanjeng Nabi, saya dan orang yang menanggung anak yatim di surga seperti ini. Jejer. Kali Kanjeng Nabi. Makanya sampean nek ana ya anak yatim sing open nggih. Sing open. Wa amma sa'ila, lan anapun ing wong kang jaluk-jaluk, fala tanhar, mongko aja bentak-bentak sapa sira. Nah, niki kula sing dilema niku nek wong ngemis. Halo. Kula nek ana wong ngemis niku dilema. Dilema ngeten. Ya. Nek mboten kula paringi kaya-kaya wedit kan. Nek mboten kula paringi kok becik nemene. Tapi nek kula paringi kaya-kaya mendidik dia untuk selalu meminta-minta. Padahal besok teng akhirat tiyang sing penggaweane meminta-minta niku wajah niki kulite mengelupas. Mengelupas saking isine karo Gusti Allah sampai isin raine niku mengelupas. Sakno. Sakno. Makanya kita harus punya mental untuk apa? Kita harus bercita-cita memberi, jangan bercita-cita untuk diberi. Nah, jika wong iku kudu iso bales sing apik. Wa amma sa'ila, anapun ing wong kang jaluk-jaluk, fala tanhar, mongko aja nyentak-nyentak sapa sira. Aja disentak-sentak. Nah, ini repot juga. Dilema. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Wa amma bi ni'mati rabbika, lan anapun kelawan nikmate Pangeran sira, fahaddits, mongko cerita-cerita sapa sira. Oh, Mbak, ayo dipirengaken. Mangkane nek sampean diparingi Gusti Allah kenikmatan, sampean tampilkan kenikmatan itu. Nggih. Sampeyan dikai Gusti Allah kenikmatan rupa kelambi anyar ya digawe. Ojo didekek nang lemari, digawe riyoyo hari pertama terus diumbah, disetrika malih, diwadhe plastik malih, gawe riyoyo tahun ngarep. Astagfirullahaladzim. Ana wong niku sandale niku dadi petang riyoyo. Mantun ditumbasno, digawe mara wonten malih digawe riyoyo oleh 2 dina diumbah gasrak sak telapak-telapakane. Mara wonten diumbah, dipe garing, dilebokno lemah. Tahun ngarep metu maneh. Dadi metune pendak tanggal 1 2 Sawal. Limited penampilan. Niku sing ngoten. Niku wong saking medite sampai nang awake dhewe medhit. Makane sampean duwe sarung ki ngoten digawe, engko sing elek ya wis diparkir. Menapa sing apik digawe. Cek ketok bersih, cek ketok rapi, cek ketok menyenangkan. Nang wong diduduhno melarat-melarat tok, nang ndi-ndi numpak sepeda pancal sing elek, kriek kriek kriek, padahal duwe Pajero. Padahal duwe Alphard. Terus kelambine sing gular kelambine sing beda-beda. Padahal duwe pirang-pirang koper. Wa amma bi nikmati rabbika fahaddits. Nek sampean duwe kenikmatan sampean tampilkan. Nah, fahaddits niki mana aslinya niki cerita-critakno. Tapi awas nggih, awas, hati-hati. Nek sampean menceritakan kenikmatan, ojo nanggo wong sing merasa sakit dengan kenikmatan sampean. Ana wong gak duwe dhuwit blas, uripe gak enak melarat. Sampeyan ceritani dhuwit sampean tok. Wah, aku dodol kasur payu 16. Wah, aku winginane mangan ngene, aku winginane ngene. Wah, winginane aku iku tuku es ngene. Sing diceritani wong melarat rat-rat-rat gak diapa-apa. Delok wong ta mboten? Akhirnya wonge jengkel kepada Allah. Ya Allah, sampeyan kok cek nemene iki lho digawe dhuwit sak akeh-akeh, aku gak digawe dhuwit blas Gusti Allah niku. Akhirnya mangkel karo Gusti. Ojo. Utawa ojo diceritakno nang wong sing iri karo sampean, sakno. Engko atine mangkel sakno. Engko nek mangkel jantungan. Cepet mati. Enak sampean tahlilan lho. Ojo. Aja guyon-guyon. Iya. Nah, tadi ngeten, nek sampean diparingi kenikmatan, nggih, wis aja sambat maneh. Mangane terus Gus Pak ngeten, terus Gus Pak. Nggih. Nek ana murid kok sik sambat-sambat, gak tak akoni murid sampe aku. Nggih, Allah niku sudah sangat baik nggih. Kita harus senang, syukur, alhamdulillah. Insyaallah kita akan diberikan kenikmatan-kenikmatan yang lain oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Allahumma arhamni bil Qur'an waj'alni li imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirni ma nasitu wa 'allimni min ma jahiltu warzuqni tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu hujjatan li ya rabbal alamin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna. Warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu hujjatan lana ya rabbal alamin. Sing Muhammadiyah benjing riyaya nggih. Sing NU kapan? Sing NU kapan? Sing NU kemis. Sing NU kemis nggih. Sing NU kemis lah. Nek seumpami wonten sing NU, wonten sing kemis riyayane, Rebo malam kemis wonten takbiran nggih. Takbiran pakai baju putih-putih ya, tapi takbiran teng masjid setelah maghrib ya. Setelah maghrib. Pun wonten mawon nggih. Takbirane napa Rebo malam kemis nggih? Rebo malam kemis. Nek sing benjing riyaya dina Rebo, selamat hari raya. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi.